Lah sampean pernah nonton TV? Apa itu lo? Acarane elek-elek. Acarane gak mendidik blas anakku tak pengin nonton. Lah terus sampean ndelok channel liyane ngono? Ya ora. Enggak gablek TV kok. Kayal tok sampean cacak. Lho, Cak. Sampean tersinggung ta? Aku ku lo gak rumangsa ngelokno sampean. Sampean iku lho Cak, dadi uwong ojo rumangsa bener dhewe. Lah terus lek sampean bener dhewe, terus sampean mlebu swarga ngono ta?